Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Selamat pagi. Kita mau berbagi nasi pecel, bos. Gantine berkah. Terima kasih ya, Abang. Sudah mendorong nasi pecel konektivitas. Tadi ibuku sudah dibagikan. Di bos ini ya bagian 100. Dibagi-bagikan ya iki tempe botok kentara, bos. Tak botok moro dhewe wis gone jangan aku kopi aku pangan air itu. Kopi aku kuwabang Ora lagi dibalik kok. bos. Dia mah udah ke kreasi loh, Rep. Ambil bro. Ngambil tomat gelas dong. Ngambil tomat tuh enak. Ya. Ya. Wah, macam mak. Gagal kulitmu. Wah. Pakai persiapan. Santai. Santai pakai sarban, Res. Takut disarapi karo gose. Oh, guys, bos. Itu sarban. Kowe kerja nih dia, Res. Mingguan ngono bane gigi. Templok kok laki tangi turu lah. Oke, Mas. Oh, metus. Sus kok wae awakmu kok gede banget. Kerasa bener. Sambelnya lur. Tomat. Wah, iki apa ya? Enak, bos, enak sambal tomat, bos. Pickup. Iki apa sih? Botoy. Botok kentara, Bro. Oke, botok kentara. Lah, jadi lor iki saya mau berbagi. Iki 10 dulu. Kurang 10, sing 5 kok tak gene pinggir ratan ngono. Sret. Terus sisanya sing 5 sudah dimakan sini yang sebelum bagian dulu, bos. Masih dulu. Oke, kerene. Oke, kis mau perjalanan. Oke, sing 5 bungkus no. Oke, iki mau ini, bos. Ini bos berbagi, bos. Iki Gusti wong janda. Wong orang tua, ngono, bos. Makasih le Bang ya sudah berbagi 20 bungkus iki masih 10 bungkus. Sing 5 masih dibungkus, sing 10 masih dibungkus, kok sing 5 satunya dimakan sana. Oh, terima kasih loh, Bang. Tadi, bos. Bakam? Loh. Nasi pecel, bos. Nasi pecel, bos. Oke. Oke, Mbah. Terima kasih, Mbah ya. Ya, sama-sama. Karena gue sarapan, Mbah. Ya, kita sarapan. Ya. Dari Abang Dipta. Nanti wong iki. Lek. Bisa dipawon dong. Go. Go. Wala terima
Terima kasih. Oke. Ki bos ki. Ya besar apa, Bah? Ngalor bos ki gak ngalor, Bos. Nanti iki musuhe kagian aku dhewe, Bos. Oh, berbagi. Nah, Bos. Ini kusi wong rondo-rondo, Bos. Iki kebun karet, Bos. Kebun karet, Bos. Kebun karet. Kebun karet. Iki omah wong kaku, Bos. Wah, kayak wong itu beruyuk. Tuh, Bos, tuh kambil. Udah bedok lupuk. Sarapan. Ya malah mandi yo kamu. Oh, klo nyak kok segot iki lho. Ya. Ya kok apa? Ya rodo tok ini iki. Sok. Ya. Bah, sarapan, Bah. Iya, kene lele. Wae loro lele wong loro. Iso gampang. Mas sarapan, Mas. Loro tanah rong sarapan iki. Iki lho. Loh. Mat. Lho, dipek. Iya to kok Jakarta malah menang ki lho kok. Lah yo piye, Kang? Lah anak sapa, Mat? Anakmu? Heeh. Iya. Ya, Bro. Ya wis, ora usah Wis. mangan kek liyane. Oke. Amat. Tes 10 gak apa-apa. Ora nabatae telu. Ya, telu, Bos. Telu gak apa-apa, Bos, karena anakmu barang. Lah iya. Wis ah. Wis. Oke. Tuh gak pamben ora fotoe. Pamben. Ngawur aja. Dah. Nah, kalau yuk sarapan di stok lo. Sego di stok lo. Wes, Bos, terima kasih ya, teman-teman. Di stok. Matur suwun. Mau stok tok temu. Ya iki ngono lor ki jadi kurang yang satunya di sana saya mau nanti tak lanjut lagi. Lah iki bagi karek iki 5 cem gak sarapan ngene. Gak dibagi Bang. Lah iku sarapan ngene lho kuwi ana sambel. Kok gaplek enek. Jangan terong. Jangan terong. Lha iki ngendukno. Iki kendune kurang motor. Kelas sarapan lho, Cek. War melu sapa begini iki botok enek. Kok es maklum ya. Tak cemplok. Wah ning ndi ta jane kuwi lho kosok. Sapa? Kowe komplitis men. Aku ki manut komandanmu lho. Yulia. Heeh. Wis biar. Iki kok wong mobil dhewe ta sing nyetir iki kok. Aku malah diopen-open ora, gak diopen melu to kok. Sing melu saurunge sapa to? Karo wong akeh kok. Makmu lho, Bang. Gak. Mau bakul kok. Kondang iki sing melok iki sing blonjo. Lah belanja. Sebos ki tak keterus bos. Ke bos ki mau bersih di pinggir jalan bos. Ya mae. Ki paran. Woi. Paran sarapan sih. Wis sarapan burung we. Sarapan burung we. Sarapan burung, gue sawah. Ngono lho. Bos, Pak Mucek, Bos. Oke, makasih. Oke, makasih. Mae, Bos. Wis sarapan ora? Ya Allah Gusti alhamdulillah. Satu apa dua? Karep loro kena. Dua toh. Ya. Karo bojo. Ya karo bojone, Mak. Sarapan. Kabeh oleh. Ya wes, terima kasih ya, Mak. Ya. Semoga sehat terus, Mak. Saya sudah berbagi, Bos.
Oh. Sing 5 niki, sing 5 bagiane tiang-tiang teng warung ya kula berapa sering akeh. Kurang 5 tok, Bos. Wis alhamdulillah. Semoga rezeki lancar terus. Orang baik. Kucing ini ternyata mau rekreasi, Bos. Rekreasi, Bos. Oi, bisa apa wae ayu men wi? Ya, drek kau. Anggun apa? Oh, anggune Karni ya? Wih, ketemu Anggun, Bos. Ketemu Anggun, Bos. Tak kira sapa le Arto iki deh. Anggun. Kira ngerti. Jadi sapa itu ayu jenenge gede-gede lho. Ya ora ro, Bos. Itu ternyata Anggun. Itu Anggune Karni, Bos. Ngomong ya wis blok. Piye? Lagi jomblo. Masa jomblo? Iya. Oh, apa cocok menak jomblo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.